wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'lin wa ma'mul wa sulahi sya'ni zahiran wa batinan dafiatan li kulli syarrin jalibatan li kulli khairin lana wa li walidina wa li ahlina wa li talamidina ma'al lutfi wal afiya was salamah wa ala niyati anna Allah yunawwiru qulubana ma'al huda wa tuqa wal afaf wal mauti ala dinil islam bila mihnatin wal amtihan bijahi sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Dumugi babu ma yahrumu ala rajuli. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Dibuka bab babu ma babai perkara barang yahrumu kang haram apa ma ala rajuli ing atase wong lanang min istikmali haririn sangking nganggu sutra sirfin kang murni. Sirfin kang murni berarti nek aja ana campuran asline mboten murni jadi bolehkan nggih teng peke niku. Jadi wong lanang niku diharamno nganggu sutra murni. Pakaian sutra. Tapi nek wong wadon mboten, memang niku kanggone tiyang wadon. Ana nggone piyambak-piyambak. Wahuliyin lan pepaes wahuliyin aktin lan pepaes mas perak lan haram kanggone wong lanang nganggo mas-masan. Mas-mas lho maksudnya mboten mas-masan ya mas nane iku mas nggih. Wahuliyin aktin waman lan haram wong tasyabba kang nyerupani sapa wong lanang bin nisa'i kelawan wong wadon. Ana wong sing penganggone to penganggone niku nyerupani wong wadon. Niki mangke dibahas mangke. Niki bab pertama ngoten. Akhroja kenapa kok haram? Ya mesti ngoten kita tanda tanya. Lah Gusti Allah ngaramno niku tentunipun beto hikmah. Kok diharamno anggo sutra iki masalahe napa? Para ulama akhirnya menggali karena sutra itu mencerminkan kesombongan biasanya. Sombong. Memang ada syariat sing sulit untuk dinalar. Artinya ngeten wis rahasiane Gusti Allah. Ana sing iso dinalar, artinya hikmahe ngeten iso ditemokaken. Tapi ana sing mboten saged ditemu akale menungso. Niku nunjukno terbatase ilmune menungso. Akhroja ngetoaken sapa Abu Dawud wa Nasa'i an Aliin radhiyallahu anhu ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku weruh Kanjeng Nabi akhoda nyekel Kanjeng Nabi nyepeng hariron ing sutra waja'a mongko ndesaken sapa Kanjeng Nabi hu ing harir an yaminihi saking sisih tengene Kanjeng Nabi tangan tengene artine wadaban lan nyekel ing mas faja'ala mongko ndadosaken sapa Kanjeng Nabi hu ing dahaban an yasari saking tangan kiwone Kanjeng Nabi sumakola nuli dawuh Kanjeng Nabi inna hadaini haramun loro iki haram ala dzukuri umati ing atase wong lanang-lanang umatku khusus diharamno wong lanang tapi nek wong wadon mboten. Iki mbon dawuhipun Kanjeng Nabi lho nggih. Aja terus njenengan lho gini kok wong lanang diharamno wadon kok ora.
Kita mboten usah banyak mendebat urusan ibadah ngeten iki sing apa dadi dawuhe Kanjeng Nabi mutlak kebenarannya. Akhirnya terus digali-gali niku ada kesombongan dan lain sebagainya. Wal hakim lan imam hakim man labisal harir sing sapa wonge nganggo sutra murni fit dunya ing dalem kados sarong napa niki sing ana sutra niku nek jeh campuran nggih. Matine mboten murni mboten napa-napa. Niki sing dibahas sutra murni. Man labisal harir fit dunya ing dalem dunya lam yalbas mongko ora bakal nganggu sapa man hu ing harir fil akhirah besok ana ning akhirat. Wong nak ning donya wis nganggo sutra, besok ning akhirat ora kebagian sutra. Dari dawuh ini hukum Islam mengharamkan untuk laki-laki memakai sutra. Wa man syaribal khamra sing sapa ngombe arak ning donya fit dunya lam yasrabhu fil akhirah besok ning akhirat juga mboten saged ngombe arak. Arak niku nak ning donya pas aku ya ngono, tapi kok disenengi nggih. Mambune ngoten. Iki benten arak akhirat to nggih. Arak swarga benten arak donya, lebih lezat, lebih nikmat. Arak donya niku nak kula roh wong mabuk niku kesane kok kalah ambune wis mboten enak terus dadekno ilang akale. Nak teng arak swarga mboten. Wis bener-bener minuman yang lezat dan nikmat. Lha wong sing ngombe arak ning donya, sampe ning akhirat ora entuk arak akhirat, arak swarga. Wa man syariba, satu hadis niki, sing sapa wae ngombe fi ina fi aniyatid dab ing dalem wadah emas wal fiddati lan perak. Am yasrab mongko ora bakal ngombe sapa man biha kelawan aniyah fil akhirah besok ana ing akhirat. Kaya niki ngombe atau mangan piringnya piring emas umpamanya. Gelasnya gelas emas niku diharamaken. Niki nak masalah ngombe niki mboten khusus lanang. Putra-putri niki masalah nganggo ada emas niki lanang wadon dipun haramaken. Kranten apa nggih kesombongan niku wau. Nomor pertama kesombongan, kedua menjaga perasaan dateng yang senduwe. Jadi kecemburuan sosial itu dijogo. Ono sing tonggo golek mangan kangelan, iki mangan-mangan nanggo wadah piring emas. Ngeten iki kan yo ora kepenak. Lah Islam itu menjaga ngeten iku. Njogo perasaan wong sing ora mampu, aja ngombe mangan ning wadah sangka emas. Mulane diharamno. Lah nek ngono sampeyan ning akhirat yo ora entuk wadah ada emas. Jadi di haram non itu keranten nih kau pertama sombong takabur. Loh hubungannya apa? Mesti ngantar wong-wong sing logika. Mangan nanggu ada mas karo kesombongan. Ada hubungannya. Sebab menurut para pakar psikolog, psikolog itu sing ahli psikolog. Niku sikap seseorang itu dipengaruhi oleh lingkungan, dipengaruhi. Jadi karakter orang itu dipengaruhi sikapnya. Sikap terus ngetok nong ngaten itu kan akhirnya jadi sombong. Mulane Islam mengharamkan iki lanang wadon ngombe mangan sangka piring emas, ada emas. Niku diharamaken kranten ada kesombongan. Yang kedua, menjaga perasaane wong sing ora duwe. Lam yasrab biha fil akhirah. Sumakola nuli dawu sapa hakim Kanjeng Nabi libasu ahlil jannah al harir. Pakaiane ahli swarga ayil khariru tegese iku ya iku sutra. Jadi sutra iku pakaian ahli swarga, aja tinggo ning donya ngoten. Wa syarabu ahli jannah al khamru lan inumane ahli swarga niku arak. Wa aniyatu ahli jannah lan adae penduduk swarga niku aniyatun nakti yaiku wadah emas perak. Wasaykhani lan Imam Bukhari Muslim. La talbasu aja padha nganggo sira kabeh al-kharira ing sutra. Wong lanang lho ngene iki. Fa innahu mongko stune kelakuan man utawi sapa wonge
labisa iku nganggu sapa manhu ing sutra fid dunya ing dalam dunya lam yalbas mongko ora nganggu sapa manhu ing sutra fil akhirah besok di akhirat. Niki menjaga kadang nyun sewu kula nak akhir poso ini kan untuk hadiah sarung BAS tah apa ngene. Niku kadang kula nganggo isin, isine nggih. BAS ini termasuk rotok lumung 200 munggah. Niku perasaan terus nganggo niku kaya-kaya piye? Umume wong nganggone wis wadi mor atlas atek terus nganggo BAS ini kan yo perasaan. Perasaan mboten kepenak. Senajan niku nggih halal-halal mawon, tapi teng perasaan. Kanjeng Nabi perasaan wajib nggih. Kanjeng Nabi nyuwun sedahar mawon mboten ning dhuwur meja. Apa menah kok meja sing marmer barang niku. Kanjeng Nabi ning lantai. Nunjukno nak tawanduk. Aku iku kawula nak mangan ning isor. Ya piringe diselehno teng lantai niku. Niku Kanjeng Nabi to nggih. Tapi nek jenengan terus ana resepsi terus ning isor ya ya ora umum. Engko tiba kas wong lho iku piye kok mangan kok ning isor jarene aku anjing Nabi. Yo ngerti gone lah maksudnya ngeten. Intine ngeten kok terus ngongkon mangan ning isor mboten. Niku Kanjeng Nabi nundukno tawanduk. Jenengan nak tegri monggo, tapi nak pas resepsi yo aja ngetok-ngetok nang ngono. Nah, is lumrahe resepsi is ning dhuwur linggah. Tapi Kanjeng Nabi ku pernah sering dawuh, aku nak mangan niku ning isor piring. Sebab aku kawula cilik, Kanjeng Nabi ngoten nggih, abdun se pengin tawanduk. Jadi mangan ning isor iku mencerminkan tawanduk anda pasor. Dan jenengan walah, mantel berbintang. Niku kan ya piye ya. Kula niku ya bolak-balik ngger kumpulan niki wau nang hotel Polos dino. Masalah ning Kemenak niku. Walah ning hotel bintang nomor 4. Mangane ning serba. Niku kadang ya piye diangen-angen wis. Jamane ngono, wis pokoke timpet tip atine timpet aja ngasih duwe sifat sombong. Ngoten nggih. Aja duwe sifat sombong. Sing repot itu sombong ini Bang. Nek nah, sombong yo diharamno mlebu swarga. Satu detik sapu satu darah sombong itu menghalangi manusia masuk ke surga. Bismillahirrahmanirrahim. Budi wau. Warwa lan ngriwataken sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i qala dawu Ibnu Zubair man labisa hudunya lam yadkhulil jannah. Sing sapa wonge nganggo sutra ning donya mongko ora bakal mlebu swarga. Qala Allahu taala Allah dawuh teng surat Al-Hajj. Surat Al-Hajj iku juz 17. Wa libasuhum fiha harir. Niki potongan nggih, jadi lengkape innallaha yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar yuhallawna fiha min asabira wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Jadi wong-wong iman lan amal soleh niku benjang tinggoni kalung min asawira niku yuhallawna min asawira min dahabin walu'lu alan mutiara walibasuhum terus ayat lan pakaiane ahli swarga biya ing dalam jannah harirun iku sutra. Jadi sutra pakaiane ahli swarga iki jaminane wong sing iman lan amal soleh Allah bakal mlebokno swarga lan tinggoni gelang-gelang songkok emas lan mutiara min asawira min dahabin walu'lu'a luluk niku mutiara. Wahudu ila tayyibi minal qawli wahudu ila siratil hamid. Terus ayat ngeten. Lan wong mukmin lan sing amal soleh niku bakal diduduhno maring pengucapan sing sae. Jadi Allah diduduhno delalah wong niku omongane api-api. Niku termasuk jaminane wong mukmin sing amal soleh. Omongane iku sing genah-genah sing api-api. Ora tahu omongan sing elek-elek. Wahudu minal qawli wahudu ilal qawli minal wahudu ilat tayyibil min tayyibi minal qawli wahudu ila siratil
Hamid lan didudono maring dalan sing terpuji. Artosipun wong mukmin lan amal soleh niku didudono digampangno nglampahi kesaenan. Digerakno gampang nekani ngaji. Ini termasuk jaminane wong amal soleh, perlu kita syukuri, itu suatu nikmat, okay. Kita iso digerakno ngrungokno ngaji, kumpul-kumpul wong soleh niku suatu kenikmatan tersendiri. Jadi nikmat kok ora dunyo tok niku mboten. Nikmat termasuk amal amal soleh, kita saged ngamal soleh, ngaji iku termasuk nikmat, nikmat jenis akhirat iku jenenge. Nikmat ukhrawiyah. Nikmat sing bangsa akhirat. Nikmat sing bangsa donya, sehat iku bangsa donya, nggih. Terus dikai rezeki, kathah, duwe akeh. Nikmat akhirat yang ngene iki iso salat, iso ngaji, iso ngrungokno Quran, niku nikmat-nikmat akhirat. Wa Ahmad wa Syaikhon wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibnu Majah an Umar radhiyallahu an. Innama yalbasul harir fid dunya man la khalaqa lahu fil akhirah. Angin pestine yalbasu nganggo al harira ing sutra fid dunya ing dalem donya. Iku wong man la khalaqa kang ora entuk bagian iku maujud lahu kedue man fil akhirah ana akhirat. Wong nak wis ning donya nganggo sutra, besok ning akhirat ora entuk bagian sutra. Madan. Wal bazzar an Hudzaifah mauqufan man labisa sauba haririn sing sapange nganggo sutra albasahullahu sauban minan nar bakal Allah nenggoni pakaian sangka neraka. Man labisa sauba harir. Dadi nek diangen-angen niku nggih wonten. Dadi Allah dawuh hadis ngeten iki memang ana wong-wong sing ora ngerti. Wah sutra, wah duwike akeh terus tanggo sutra, pakaian serba sutra. Sutra kan mahal. Mahal. Jadi karepe kan ana ben wah barang biasanya nonton. Jadi nek awak dhewe wis mboten kelas ya. Anggo klambi sak liyane sing biasa-biasa niku pirang-pirang kok demen sutra. Alok duit kanggo niki tinggo modal usaha. Tinggo santunan lan nggih sae. Tinggo noni santunan yatim piatu kaum duafa atau infak sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. Sing sapae nganggo sutra besok bakal tinggoni pakaian ning sangka neraka. Yauman ing dalem dina laisa kang ora apa sapa laisa kang ora ana laisa kang ora ana sapa man min ayyamikum saking dina-dina ira kabeh walakin lan tetapine min ayyamillah saking pira-pira dinane Allah atiwali kang dawa-dawa kang suwe. Artine wong sing nganggo sutra ning donya besok bakal entuk pakaian neraka sing ing dalem dina iku ora ana dina nggih kejaba dina-dina akhirat ngoten min ayyamillahi tiwal. Wa Ahmad lan Imam Ahmad la yastamti'u ora kena ngalap seneng mengambil kenikmatan sapa wong atau bil khariri kelawan sutra man sapa wong yarju kang arep-arep sapa man ayyamallah ing dalem dina-dina ketemu karo Allah ailika ahu wa hisa bahu. Dadi sapa wonge sing kepengin arep-arep ketemu Allah benjang teng akhirat sekaligus ketemu hisabe Allah niku aja pisan-pisan mengambil pakaian dari sutra wong lanang lho nggih bolak-balik wong lanang la yastamti'u bil kharir man yarju ayyam Allah. Nah teng gunung ora ana nggih katake monggo sutra ora ana. Nah ning mungkin kota-kota besar nggih orang-orang sing nyuwun sewu pemahaman agamane kurang banyak kasus-kasus seperti itu. Nah teng mriki kok ketinggalan kok mboten wonten. Mang wa huwa utawi Ahmad mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yasbas khariran wala dapat. Sing sapa wonge iman kelawan Allah lan dina akhir mongko ora kena nganggo sapa man khariran ing sutra wala dapat lan ora kena nganggo emas. Nggih, emas.
Wan Nasa'i lan Imam Nasa'i anna rajulan qadima min Najran. Anna rajulan sak temene wong lanang qadima kang teko sapa rajul min Najrona saking Najran. Najran niki Najran. Najran suatu tempat nggih. Ya Bani Najran. Ila Rasulillah Najrona itu turunahune diwaca fathah isim ghairu munsharif tidak menerima tanwin tanda jernya nganggo fathah wajurra bil fathahi malayan sorif wajurra bil fathahi malam yan sorif min Najrona ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wong lanang sangka Bani Najran sowan Kanjeng Nabi wa alaihi khotamun lan wong iku nganggo ali-ali ali-ali saking emas mindapin saking amis wa alaihi lan iku tetep saking ing atase rajul khotamun utawi ali-ali mindapin saking emas fa rondo Kanjeng Nabi melengos ngoten iki duh ana wong nganggo emas mbone gelange mbone sikile kadang ana ning sikil bareng nganggo emas niku Kanjeng Nabi roh niku melengos mengu fa rondo mongko mengu sapa Kanjeng Nabi Rasulullah anhu saking rajul kola lan dawuh sapa Kanjeng Nabi innaka ji'tani wa fi yadika jamratun minan nar kowe teko ning aku ning tanganmu ana wawa neraka ngoten innaka satamene sira ji'ta iku teko sira ning ingsun wa fi yadika lan iku tetep ing dalem tanganmu jamratun utawi wawa minarin saking neraka kowe nganggo kalung anggo ali-ali emas iku cara hadis niki niku padha karo nganggo ali-ali wawa sangka neraka. Wa muslimun lan imam muslim annahu sak temene Kanjeng Nabi ro'a iku mirsani weruh mirsani sapa Kanjeng Nabi khotaman ing ali-ali. Mindapin saking mas fiya dirajulin ing dalam tangane wong lanang. Fanaza'a mongko jabut sapa Kanjeng Nabi hu ing tangane wau rajul wa tarohalan nguncalno buang sapa Kanjeng Nabi hu ing ali-ali niku wau. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi, ya'midu ahadukum ila jamratin min nar fayaj'aluha fi yadihi. Ya'midu nyejo sapa ahadukum salah siji ro kabeh ila jamratin maring wawa min narin saking geni fayaj'alu mongko ndadosaken sapa ahadukum ha ing jamrah fiyadihi ing dalam tangane ahadukum. Kanjeng Nabi dawuh wong sing ngono ku wau sing nganggo ali-ali saka emas niku padha karo wis sengaja nganggo wawa saka geni neraka ning tangane sengaja wis diniat ngoten. Faqila mongko dipun dawuhaken lir rajuli maring wong lanang badama ing dalam sakpure barang dhaba kang wis tindak sapa Kanjeng Nabi barang ana tidak ana Kanjeng Nabi wis tindak gamane wis gak ana ali-ali cukup neh kaya kaya ngono kon cukup koncane wa khud cukup asira khatamaka ali-alimu intafi dan ambillah manfaat di kelawan khatamaka iku ali-alim cukup mbuh iman kaya kaya ngoten terus koncane mau jati sing wis niki nderek ngestokaken dawuh Kanjeng Nabi wallahi faqala mongko matur sapa rajul demi Allah aku ora bakal cukup ali-ali iku. La akhudu ora. Mboe manah gambane cara wadhe mboe man. Ali-ali iku wah mboe man. Aku ora bakal cukup ingsun hu ing ali-ali padahal Kanjeng Nabi wis buak. Wa qotoroha ing kali teman-teman buak buang sapa Kanjeng Nabi hu ing ali-ali Rasulullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal Bukhari lan Imam Bukhari la'ana Rasulullah al-mukhannasina. Nglaknati sapa Kanjeng Nabi. Nglaknat itu tidak mendapatkan rahmat. Iku laknat. Nglaknati sapa Kanjeng Nabi al-mukhannisin ing wong lanang sing tingkah lakune kaya wong wadon niki. Iku maknane ngoten. Al-mukhannasina ing wong kang tingkah lakune kaya wong lanang sing tingkah lakune kaya wong wadon minar lijali sing wong lanang wal mutarajjilati lan padha wae niki wong wadon sing tingkah lakune kaya wong
lanang diwalek niki dilaknati dening Kanjeng Nabi minan nisa'i saking nisa. Wal awal utawi sing pertama jam'u mukhannisin lafal mukhannas iku jamake sangka mukhannis bi fathin nun mukhannas mukhannasin nggih bi fathin nun wa kasrialan kasroe kasroe nun wa huwa man fihil inkhinas wong sing duwe sifat kewadonan sifat wadon ana lanang kan kaya wadon ngene ngoten iki Nihras ay at-takasur tegese juget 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 wat napa niki wat tasanna lan kewat kadang niki kula wis niku ana penyanyi lanang sing ngoten niku wah juget juget niku mbuh mlebu hadis niki tah mboten juget juget kaya wong wadok obah-obah sifat wadon juget juget beda nak ngoten niki lho nggih napa niku sing niki tari sufi benten benten ini wetasenna lan kewat kama taf'alu kaya sing dilakoni wong wadon kama taf'alu kaya oleh nglakoni hu ing niki al inkhinas atau at takasur an nisa'u sapa wong wadon wa illam yaf'al senajan ora nglakoni sapa man al fahisatal kubra ing ala sing gedhe. Nah, jadi orang ngelakoni perkara jelek sing besar, tapi nak wis nyerupani ngeten iku termasuk untuk laknate Kanjeng Nabi. Wasani utawi sing nomor loro al mutasabbihat minan nisa, wong sing nyerupani wong lanang. Wong wadon sing nyerupani wong lanang. La'ana wa Abu Dawud wa Nasa'i la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nglaknati sapa Kanjeng Nabi ar-rajula ing wong lanang. Iki ana wong lanang nganggo pakaiane wong wadon. Lah iki saiki piye nek ana wong wedok nganggo celana ngoten iki. Celana meneh atek rodok sing nyun sewu rodok ngapret-ngapret ngoten iki. Wah, jaman akhir ngoten iki. La'ana Rasulullah nglaknati sapa Kanjeng Nabi ar-rajula ing wong lanang yalbasu kang nganggo sapa rajul libsatal mar'ah ing penganggone wong wadon. Nak dagel piye nak dagel pelawak niku lho. Pelawak kan ono sing maca wong bareng ngene lanang-lanang. Dadi Gusti Kanjeng Nabi nglaknati wong lanang sing nganggo penganggone wong wadon. Wong lanang kok jarian bareng kan ya jeneng ora pantes. Tapi ning dalam sinetron atau seni itu kok nggih para-para ahli niku nggih. Banyak kok ande para sing niku lho artis-artis pokoke nggih komedi-komedi ngoten niku akeh. Wong wedok nganggo lanang, wong lanang nganggo wedok perannya itu lho perannya. Nganggo pakaian ngoten niku. Niku termasuk niki tah mboten niku. Mugi-mugi mboten sakake cah wah nek kena ngono. Fakol golek pangan mergawe. Ndek niate mak nggo anu mboten terus untuk keseharian kan mboten. Untuk terus ya mboten. Kula kita nuk buatan ini. Fakola dawuh sapa Kanjeng Nabi la'anallahul mutasabbiat. Iki sing menjadi itu loh, Mas. Kebiasaan per hari-hari. Senengane anggo pakaiane wong lanang sing wedok. Wedok anggo pakaiane wong lanang. La'anallah nglaknati sapa Allah al mutasabbiati ing wong kang nyerupani minan nisa'i saking wadon birrijal. Allah nglaknati wong wedok sing nyerupani wong lanang. Rambutnya dikwetok. Del. Wis meneh rati kudungan barang ngoten iki. Padha engko sing wedo sing lanang sing gondrong. Diduwi ngoten iki. Nyerupani. Nggih nyerupani nggih. Niki nek hadis niku wah keras lho niki anu dilaknati lho nyerupani. Wa Abu Dawud lan Abu Dawud utia den ditekani sapa dirawi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mukhannisin kelawan wong lanang sing nyerupani wong wadon. Kanjeng Nabi pernah ngeten niku, ditekani wong lanang sing nyerupani wong wadon. Kodho kodho bakang teman-teman anggo pacar. Kukune iki dipacari ngeten ndak wong lanang ngeten. Yang tangan loro ne warjilai sikile bil khinai kelawan pacar. Terus Kanjeng Nabi takok, "Ma balu hadza? Ma iku apa balu hadza utai tingkah iki rajul?" Kalu jawab sapa sahabat,
ngeten Kanjeng Nabi, wong niku nyerupani wong wadon. Ya tasabbaha nyerupani sapa rajul, sapa wong niku wau bin nisa kelawan wong wadon. Fa umira mongko den perintah. Fa umira mongko den perintah atau fa amara perintah sapa Nabi bi kelawan. Bi kelawan niku wong sing nyerupani wadon niku wau, fanufia mongko den disepakaken, maksud disingkirno, dan dibuang sapa-sapa wong wau ilal bakek maring kuburan bakek. Wes bocah iku aja rene kono buak ning bakek gampane ngoten. Buak ning bakek. Iki kan jenenge ora kersa artine ngoten. Fa umira bihi fa amara bihi fa nufiya ilal baki. Iki wonten cerita senging terakhir Syekh Abdul Qadir Jailani. Wa hukiya lan den critakaken atau wa haka anil kutbi Abdul Qadir Al Jailani saking wali kutub Abdul Qadir Jailani rahimahullahu annahu atosha fi ba'di siyahatihi. Suatu hari Syekh Abdul Qadir niki ngelak atosane ketelak fi ba'di siyahatihi ing dalam sebagian tindakane dalam perjalanan Syekh Abdul Qadir Jailani niki ngorong ketelak atosa ketelak. Faro'a mongko weruh mirsani sapa Syekh Abdul Qadir ina'an ing adah min fiddatin saking perak muallakon kang digantungaken fis samai ing dalam langit. Ucuk-ucuk ana adah sangka emas perak gumantung gandul-gandul ning langit. Fa udliya mongko den uluaken diparingno lah, diulurno. Fa udliya mongko den uluraken alaihi ing atase Syekh Abdul Qadir fi sahabati apa ing dalam dalam mendungi. Jadi ana ada mas niku dibarengi karo mendung diuluhno dateng Syekh Abdul Qadir Jailani. Diparno gampangane. Wa sami alan pireng sapa Abdul Qadir, Syekh Abdul Qadir sautan ing swara dakhilaha ing dalam jerone ada. Tulu swarane ngeten, "Isrob ya Abdul Qadir. Ujuen he Abdul Qadir, qad abahna laka al muharramah." Iki teman-teman tak oleh no. Saya perbolehkan untuk kamu sesuatu perkara sing diharam no. Wah ini ono suworo ngoten. Jadi melaku-melaku ketelak ono wadah emas yang itu minuman mesti ini pun. Niku terus diulur no Syekh Abdul Qadir. Terus ini juru no suworo iku unjuen Syekh Abdul Qadir unjuen. Wes tak halal no lah perkara sing haram-haram. Wa askotalan gugurno sopo ingsun wa askotna angkal wajibat. Kowe tak gugurno bebas orang lakoni kewajiban. Yang ngatain ini saya Abdul Qadir Jailani langsung diusir. Wong Kanjeng Nabi ora menangno. Aku gak luweh mulya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wae ora ana apa iki untuk keringanan barang haram-haram diolehno orang lakoni kewajiban iku Kanjeng Nabi kok aku berarti kowe iku setan ngoten ijtanib mongko ngedono sira nak ing kita ya malun he setan sing dilaknat nyingkir aja rene kaya ngoten lastu akrama alallah lastu ora sapa ingsun akrama iku luweh mulya alallah ing atas Gusti Allah min nabi tinimbang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku iku ora apa-apane, luweh mulya Kanjeng Nabi. Sedangkan Kanjeng Nabi sama sekali ora tahu untuk keringanan ngene iku. Haram-haram diolehno, ora usah nglakoni kewajiban. Dadi nek swara-swara ngene niku berarti swara sangka setan. Aja langsung ditampa. Wah, aku untuk ilham barang ngene iku untuk wah. Fa innahu mustanaqlan lam yuf'al mongko ora dilakoni lahu keduwe Kanjeng Nabi sayon apa suwiji mindalika saking mengkono-kono wenange barang haram. Niki nyuwun bantuan Fatihah. Sepisan datang niki. Moro supaya Mbak Yana niki dirah teng rumah sakit PKU Muhammadiyah. Fatihah pertama, Fatihah yang kedua niki kagem Butiah. Butiah, tesemut Butiah nggih. Cek ketok-ketokan, kulo ketok-ketokan. Nggih, Mbah. Nggih, putune Mbah niki nggih, sakit. Kulo tak cerita sithik niki.
kaitannya arwahil wong mukmin. Roh-roh wong mukmin itu ada keterkaitan walaupun wis pindah alam. Kula niku seminggu sak durung entuk berkat. Niku kepikiran, ning pikiran kula men butiah. Ngasek kula pengen entek ziarah mriku teng kuburane. Banget kula duwe rasa nang mriki. Kok rasa hubungan antara guru dan murid. Kula niku ngemeno ziarah teng mriku. Ning ngene ngene butiah. Saya mut wong entek kula nderek ngubur niku. Niku terus bakdo saya mriku kula rasane ayem. Ora diketok kaya terus wingi-wingi niku diketok-ketok terus. Kaya-kaya aku rung ziarah rono. Ini termasuk arwahul mukmin. Iku ada mujannadah. Mujannadah itu ada keterkaitan. Jadi wong mukmin niku ruh-ruhe saling berhubungan. Jenengan nggih ngoten, meneh wong tua karo anak. Ngoten iki lho secara logika. Anak mergawe ning Arab umpamane. Tetap ada kontak sing kadang perasaan orang tua itu kerasa. Anakku apa-apa kerasa. Tunggal ngoten iki. Jadi di saat badhe 100 hari ini niku delahane iku. Gang sedelok iku kok berkat. Duh, berkat sanga putih laman. Minggu-minggu niki kula ketok-ketokan. Ketok-ketokan wis koyo kudu-kudu ndang ziarah teng kuburan niku. Terus kula turuti penane esuk-esuk mrene mereka ziarah ning ngene putih. Mangke bikin doni Fatihah. Inggih wis kliwat 100 dinane mboten napa-napa. Kalih niku wau sinten bapake Mas Sugi utawa tuane Mbak Yana. Alaih putune mbah niku Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kanjeng Nabi dawuh itu az-zahrawa ini. Aku iku diparingi dua yang bersinar. Niki keistimewaane maca Fatihah di antaranya. Dua yang bersinar niku tidak pernah diberikan nabi sebelum Kanjeng Nabi. Jadi lam yu'ta nabiyun qabli. Dua yang bersinar itu tidak pernah diberikan sadurunge Nabi Muhammad. Napa? Yang pertama Al-Fatihah. Jadi Fatihah niku termasuk sesuatu yang bersinar. Mulane ana wiridan Fatihah 41. Ana wonten teng kitab-kitab atus ngoten iki. Orang-orang tertentu kiai-kiai niku banyak sing ngamalno Fatihah sebab bersinar. Iku nak dimaknani secara lebar, nak iso nglakoni pesan-pesan dari Fatihah memang bersinar urip kula panjenengan. Untuk sinar. Baik sinar dunia atau sinar akhirat. Sebab az-zahrawi niku sinar. Yang kedua itu khuatimi suratil Baqarah, akhir surat Baqarah. Ini bejo banget sing ndelek tahlilan. Mesti maca niku lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Mulane kiai-kiai ku sangat bijak. Hadis-hadis sing bersinar-bersinar niku Fatihah akhir surat Baqarah dirangkai dalam satu tahlil. Lah tentunipun wis ngerti karepe. Dadi teng akhir surat Baqarah kan ana donga niku. Rabbana la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha. Gusti Allah ora bakal bebani dhateng kawulane sing ora ngasek napa niku sing ora ndadekno beban. Artine Gusti Allah paringi cobaan iku memang kawulane niku kuat ngoten. Ora ngasih melebihi dari batas kemampuan. Niku wis kebijakane Gusti Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasab. Bakal nglakoni apik untuk ganjaran, nglakoni dosa untuk balasan Allah. Rabbana lagi. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhd. Gusti, ampun panjenengan hukum siksa kula lamun kula niku lali lan salah. Lho penake ngoten iki ayat niku. Jadi Gusti, kula niki ampun jenengan siksa lamun kula niku lali lan salah. Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhtona. Rabbana wala tahmil alaina isrong kama hamaltahu ala alladina min qablina. Ampun panjenengan paringi beban sing berat-berat kaya-kaya ngoten. Ampun jenengan bebani kula sing kados tiang-tiang riyin. Rabbana wala tahmil alaina isrong kama hamaltahu ala alladina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana. Panjenengan ampun mikuli beban kula sing kula mboten kuat.
Niku donga-donga di akhir surat Baqarah. Mulane termasuk wong sing untuk niku jaminane umat Kanjeng Nabi untuk dua yang bersinar iku Fatihah karo akhir surat Baqarah. Lan jenengan grepe ngaji mesti maca Fatihah. Ta mriki bocah-bocah ini ger ngaji mesti Fatihah. Niku ulangane para kiai ger ngaji mesti maca Fatihah. Niku bersinar. Insya Allah bersinar dunyane uga akhirate. Amin Allahumma. Amin. Ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina warhamna, wangdur ilaina warhamna, wangdur ilaina qad kafani ilmu rabbi سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا يساري وعساري عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري يا إلهي ومليكي أنت تعلم كيف حالي يا دواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا وبما قد حل قلبي من هموم واشتغالي فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي تواب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا يا كريم الوجه قسني قبل أيام نستباري قد كفاني علم ربي لسؤالي واختياري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا سريع الغوث غوثا منك يدركني سريعا يهزم الأسرى ويهدي للذي أرجو جميعا يا تواب إلى يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا يا قريبا يا مجيبا يا
jami'an ya aliman qad tahakkamtu bi'ajzi wa khudu'i wa inkisari ya tawwab tub alayna ya tawwab tub alayna warhamna warhamna wudur ilayna qad kafani ilmu rabbi bisu'ali wa diyali lam azal bil balmi waqif warham Allah bi wukufi ya tawwab tub alayna ya tawwab tub alayna warhamna wanjur inayna warhamna wanjur inayna bismillahirrahmanirrahim biqabiyin lutfillah bilatifi sun'illah bibadi'i abillah bizzari karullah biwasani judillah daqandu bikanabillah watashafa'adu birasulillah sallallahu salam biyahin biyahin ahyal ahyal ahyas ahyas ajibtu nafsi bi'ijabillah wa manatuha bi'ayatillah wa bihaqqi man yuhyil idhama wa yarmim jibril wa yamin israfil wa warai wa israil wa yasari sayyidina muhammadun sallallahu alaihi wasallam ami wa samusa biyadi man ru'aniha bani wa khatamu sulayma lisani man takallam dulai kodoha jadi wa samusa biyadi man ru'aniha bani wa khatamu sulayma lisani man takallam kodoha jadi wa samusa biyadi man ru'aniha bani wa khatamu sulayma ala lisani man takallam dulai kodoha jadi wa nuru yusufa bi wajhi man ru'ani habbani wallah min waraihim muhitun bi wa huwa al-qabilul multa'an la ilaha illallah wa huwa al-qabilul musta'an wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummah wa kasibil ala alihi wa sahbihi sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Ya Allah, kita nyuwun tandasi kita niki lahir batin sarono manasai ingkang suci. Ya Allah, kita nyuwun badan sehat wal afiyat amal soleh saged kiat lan gadai ing masiat. Ya Allah, kita nyuwun rizki kata halal barokah kangge infak lan jariah dan ziarah Mekah Madinah. Ya Allah, kita nyuwun gesang berkah istiqomah panjang ibadah kapundhut husnul khatimah. Ya Allah, kita nyuwun selamat binjang dinten kiamat kalabat umat Muhammad nampi nikmat rahmat syafaat. Ya Allah, kita nyuwun duriyah soleh solehah ahli ta'at lan ibadah yang diperintah orang bantah. Ya Allah, kita nyuwun pinaringan ilmu manfaat kangge ibadah lan ta'at nindakake
hukum syariat. Ya Allah, yun ridho ikhlas sabar mana tandram ayam tumanina ibadah sakat gana. Ya Allah, kita nyuan selamat saking fitnah ancaman lahir batin sakit aman ngantos minjam akhir zaman. Ya Allah, kita nyuan selamat minjam wonten ing kubur Gusti Allah kan sifat ghafur dosa kita kersang lapor. Ya Allah, kita nyuwun pinaringan leninge pikir kangge maca Quran lan dikir nafsu setan saged suwi. Amin Allahumma amin. Wallahu muwaffiqin ila al-tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.